bingung aku kan manuk. Sapa? Maksude oceh-ocehan ning omahmu ki pirang-pirang ngono lho. Dilongi didol apa piye? Heeh. Kula ora ndi manuk kok. Hasil ting grandul kae. Neng omah ki tak centelke pirang-pirang. Oh, pemean apa kae? Kae pitik lho, Pak. Wo, lah edan to pitik kok di. Lah, nek pitikku tok niku aja do dicantelke nek tengen kula ben aja mati no lho. Oh, iya. Enes. Kae dong apa ta? Pame dhewe. Ngefan ora kowe. Wiyaga ki akeh sing ngefan kok ning ra kesampean. Lah jeng napa? Kaya ta sing ngenong barang kae. Anggere weruh kowe tampil ngadeg ra terus ngecas. Becik apa wong urip ning Panggri sawa dinemal kambang nganti rampok tukoke anting-anting. Amin. Oh, aja kuwatir. Menan lho Pak disaksani jagat saisine lho. Ah iya, wis pokoke. Tak opekke gori cilik. Wong urip ning alam donya timbang tata marang bukti utama yen dikagas sing dawa urip mung sedhela tejane Rama ora peno ora dewe ora peno ora dewe kudu dene kajen Rangkep terus. kudu mene kajen ora pati ayu Gambangke kurang seru. migunani ya ya mas ya mas ya mas Awas. Sing jeneng jineman ki sing wajib muni iki gender. Heeh. Siter gampang kok nuthuk males-malesan ngono. Sing gampang. Sing gampang kok ikete beda ki ya gemendi. Arep nyanyi. Nembang nyanyi. Le nyangking kleru. Wes saiki nganu kembali kepada apa peraturan. Iya. Takono kanca-kanca, nek iket surjan po jarik kleru kuwi rak wis kesepakatan dilongi 120. Waduh. Dilongi po nembang. Kejuan. Ah sesek wiyaga. Nah carane kaya ngono kuwi kok ya. Wis pokoke mengkari nampa pira kowe. Ya monggo. Neno. Tepasane suwe
jenenge apa Greng? Uler kambang iki jaman semono ya. Sing ngripta sapa kowe karo aku ya ora ngerti ning tekan sprene kok isih penak banget ya, Truk. Iya. Karang piye mbiyen ki nek nyipta lagu, nyipta gendhing ki direwangi prihatin, diwangi tapa brata, poso. Mula gendhinge ya didaya dadi jineman, dadi langgam ya langgam sing apik, langgam sing ampuh. Ya, tegese ampuh. Ora lekang dipangan jaman. Ora hancur di lebur jaman. Kata-katamu ki pito, Gum? Wis tok manut cangkemku to? Iya, iya. Ora usah tok paido, aku ngene iki nek omong. Iya, iya, pancen ya tenan beda karo sing karangan instan-instan kuwi. Embane kaya kembang api to. Iya. Sumet ya duer-duer dadi tontonan. Wis entek kembang apine ya wis ora dunekke kesusul sing liyane. Pancen ya bener ya, Gong. Mulane kuwi. Ya disambung ya pamundhutan isih akeh ya sekalian ngaturke sapa Mbak Tiwi. Oh ya ayo jumeneng. Heeh nyuwun kadung tresna iki pamundhutan saka sapa iki mau sing anyar iki ha iki ya kadung tresna lumayan iki. Ya ketoke ketan loro iki ketok. Oh ya tampil ngerti-ngerti ya mbondeng wis tampan ana. Rejeki iki disyukuri. Iya. Sepira-sepira disyukuri rasa ngresula ngono ndak di stop rezekine karo sing kuwasa. Ya. Kadung tresna diaturake. Ya. Nah, salah to le nganu lendang. Lendang iki ditumpangke ning tangan. Nah, ngono kuwi. Oh, nggo joko-joko nek umbele metu. Ayo. Diji ikong. Ya. Kadung tresna mangga. Saka sapa ki mau Pak Gepeng Ronde. Ya. Rina wangi tati-ati sindenmu yono sing lembah manah halus. Ayo carane woh ki nek Tiwik ki ya anggur. Wah iya. Ora macem-macem rasane, hanya satu rasa. Ya kuwi anggur 5.000. Ora nganggo 5.000. Nganggo to ora nganggo. Nek Ika ki ya buah naga. Heeh. Di irisa kae jeroane ya abeng. Ha iya. Nek Orisa iki salak, wonge keras. Wo, kulite Elisa iki wonge keras. Salak. Heeh. Nek Ganes ki ceplukan. Ha iya. Cilik tukul ning sawah, goleki cah cilik-cilik kae. Ning ya kuwi enak lho, Gong, kuwi malah sok arang tukule lho saiki. Nek Tatin ki blewah. Heeh. Sigar set langsung metu banyune mak pyoh. Awak gembur-gembur kaya ngono. Ayu semangkat tanpa biji. Nah. Nek Neti ki klengkeng. Klengkeng Singapura. Wah. Iya. Nek Prastiwi ki pace. Ya aja ngece, paceo kae iki pace iki iso dienggo tombo bludrek. Ayo dadi dhewe menyediani wong bludrek-bludrek kuwi. Ayo. tanpa dahar tanpa nendra nenanone kayung yon marang selirane
jero ati kadung tresna neno dan liya amung sliramu satemah lara asmara lamat wis katon tejane monggo ya lamat wis katon tejane yen ora keserong gampange tong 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 rangkep kele neno neno pacane sarwa asri
Sing ngendang jaiponge nganti loro. Oh iya. Anggere sing siji ngendang, sing siji nang burine ndonga. Ha iya. Duh Gusti paring ana wilujeng kendanganipun rencang kula menika mboten kesasar tekan pundi-pundi. Gusti paring ana selamat. Kang Rinteng nang ning gluntak. Jang. Terus sing buri alhamdulillah. Bawa ayo karang kanca-kancaku ki sebaya mati kok. Oh. Dadi saling mendukung kanca-kancane. Mau pas jineman mau sing muni ming gender, siter, sentrem, gambang. Heeh, liyane meneng kuwi do meneng kabeh to, ndonga kabeh. Oh. Mugi-mugi rusak ngono mugi-mugi. Lambene Bagong iki warna-warna wae ra. Ya. Podang kuning. Heeh. Diaturake go. Sindane langsung loro wae terus. Ya. Tatin karo Ganes wis ben padu cah loro iki. Sing siji gedhe, sing siji cilik. Ayo jumeneng. Ayo le buka wedang engko, le ngombe engko. Ayo. Ayo semprotke. Wis kebacut mecucu e. Heeh. Ayo cah loro, ya men adil. Ayo, wah. Sing siji cilik iki sik sedulur iki. Oh. Sindenmu ki sik sedulur kabeh to. Isih seniman ki tunggal Mbah. Oh, to. Si apa jenenge iki Prastiwi iki nek karo Neti iki misan. Oh. Batu misan. Batu nisan cengelmu ya ora. Misan ki apa ora ngerti kok ya. Heeh. Si Tatin karo Ganes ki sepupu. Oh. Sepupu. Ngapa ya umatke pupu? Ora apa-apa. Hah? Ora apa-apa. Rasa wedi. Mboten, Pak. Ora piye? Rasa wedi. Podang kuning, Pak. Heh? Podang kuning. Engko sikik kok kesusu-susu. Kowe kok kaya ngrotok to jejer Tatin. Ngampet, Pak. Matke rene, nek omong-omongan ki Ora kok. Ah. lah piye? Rasa wedi kok ya. Ora piye-piye, Pak. Mbok ora piye-piye, Mbak. Iya, sing Kowe kok suwe. dhuwur mripatmu ki ana apane? Oh, tai lalat. Pinjol, Pak. Pinjul. Padha bojoku ning bareng anu bun-bunane ya ana tai kucing. Ora ditimpal, engko ambu-ambu. Maksudnya piye kuwi? Tai lalat kok tai kucing ora. Ayo. Podang kuning, bawane didomade rasa bengkerengan. Ya. Nggih, Bu. Sedulur tunggal sepupu ki rasa bengkerengan. Sadira Nes. Nggih, Mbak. Alah dene kowe karo Pak Camat wani kok mung karo nangka blonyoh kaya ngono kok. Sapa? Kowe kuwi Aku apa? nangka blonyoh. Mangga blonyahe piye? Kowe didol bar pring surat kae lho. Bar pring surat kae nggon pas menggok-menggok kae, wo kalau tati didelehke sak nggon-nggon. Aja ngono do bayangke tenan lho. Do bayangke. Bayangke piye? Nek aku dijejer nang kono. Ayo ora masalah. Lambemu yu. Ayo. Sing ndram kae lho kemantil. Bawane apa? Apa cenggih, Pak? Ayo podang kuning ki apa kok dadak? Apa podang kuning bawane? Ayo gak. Nggih poceng mawon sing cendak nggih. Ya, sakaremu. Kok tegang banget to, Nes? Ngampet, Pak. Ngampet apa? Ngampet maem. Enggak, Pak, genjo. Ayo. Genjo. Bahasane yo genjo. Ya. Aku bingung saben dina mikir Bingung aku kan manuk. Sapa? Maksude oceh-ocehan ning omahmu ki pirang-pirang ngono lho. Dilongi didol apa piye?
Heeh. Kula randi manuk kok. Hasil ting grandul kae. Nang omah kok tak cendhalke pirang-pirang. Oh, pemean apa kae? Kae pitik lho, Pak. Oh, lah edan to pitik kok di. Lah, nek pitik kuthuk niku aja do dicandhelke nek tengen kula ben aja mati no lho. Oh, iya. Enes. Kae dong apa to? Pame dhewe. Ngefan ora kowe. Wiyaga ki akeh sing ngefan kok nek ora kesampean. Lah jeng napa? Kaya ta sing ngenong barang kae. Anggere weruh kowe tampil ngadeg ra terus ngecas. Jare nek gedhe ngomah wae ana. Ah iya. Apa? Piye aja? Iya. Nek ya tenan kok. Napa? Ora apa-apa. Sing tenan apa? Aku mung batin pas kowe memeni kae lho. Jemuri jereng pemean kae. Heeh. Ana sing tok keke nggon apa jenenge kae? Apa sing nggo memeni kae apa? Hanger. Wuh. Aku yo batinku wudan gedene semono. Aku nggo jaket anak kowe cukup. Antil jasmu lho kowe. Apa ta? Ora ya. Asmu. Lu nggih topine jenengan ya iso kok. Apa gah? Tak gaweke apa piye? Mah. Kok tak gawe sing rada muhak ngono lho. Muhak-muhak apa? Wong senene kok ngece. Wedan kamu. Nek nggo rompi gelem nganggo piye? 6 kilane truk moso. Apa ta? Apa e? Tanganane iki jero, lho, 4 6 wedan. Kaya kabar ngilani. Apa kowe ra ono kok ya? Terus piye? Ayo 6 kilan mek. Nek jajal dinggo ora? Lho. Nek dinggo apik lho. Ayo gek teruske tembange. Ayo jatahe ganes kok. Ayo nek. Gemble-gemble, Pak. Apa wi gemble-gemble? Enek gemble-gemble iki ora saru kok wawu-wawu. Lah ya apa? Gemble-gemble iki tembung apa? Jenengan gemble-gemble iki gedhe ning rapi. Nah niku jenengane gemble-gemble nek carane Banyumas kewer-kewer, Lek. Lambemu karo atimu kok beda. Gedhe ning rapi, ketoke ora ngono lho. Anjak lambe ora cocok. Ah coba ditinggo ganes rak tekan pundak. Kowe arep jajal apa piye? Kaya malah kaya klambi munyuk ae lho. Lek nganggo terus piye? Ngawur. Demit Bagong ya. Lambene. Pancen lambene Bagong. Heeh. Oh piye? Ora piye-piye. Ayo gawe. Mikir manuk podang. Sing gawe ganes iki pancen lain daripada yang lain. Heeh. Mikir manuk podang. Heeh. Niya malah jengkok sing prasaja ngono kuwi. Heeh. Ya terus Tin. Gawe Oh ya wis terus Nes. kira-kira ngati Terus apa? Aku kowe dientekke kok. Nora mendo sun pikatbu lote bendo. Mangga salah setunggal. Esuk awan nang omah, mangga. esuk awan ning omah wis ora kasar. Ya. Juga sing apik, Nes. Sing sayang.
matur suwun Mbak Tatin karo Mbak Ganes. Ya. Sing munggah alon-alon. Ya. Terus sabanjure iki nang pamundutan terus ya. Ora ngira, heeh. Ki karyane maestro saka Semarang kene Ki Narto Sabda. Ya awake dhewe wajib ngeling-eling terus. Ya, ya wajibe pancen ngono. Dibukani saka Bunang terus sing nembang Kur Sinden 8. Ya. Surup surya wangine wis teka. Heeh. Wangine wis teka. Ora munggah to? Ora. Bijine elek. Toyo modar kowe. Ya. Ya coba diprung dong dong meng dong deng brong. Ya. Kena ora awak dhewe sing eling-eling ndak cures ya terus. Ya. Engko ndak ilang. Mangga, yuk. Siji dadi loro dadi telu to ya wis diaturake heeh awak dhewe aja nganti ketungkul suka-suka parisuka heeh mengko ndak lakone ora rampung mung dikethok-kethok ndak ora prayoga ya mergo iki dibutuhake tenan yo iki wis arep tumampak perang Bratawuda apa Bratawuda jaya dibangun Bratawuda jaya dibangun to Bratayuda jaya wis iki omahku wis tak kosongke terus wah bojoku auleh ki nang maratuwa ya aku arep melu perang Bratayuda ya syukur mula linggis pacul arit tak gawa kabeh sandangku wis tak obong tak nggo tabuk tawuring peperangan kemenangane Ndara-ndara Kurawa Pandhawa nek ngomong ora waton ngomong dipikir kagong ayo
Amarga iki Sinuwun Darawati wis dadi duta Gedhong Pamungkas. Dadi pengawakaning Pandhawa. Katandha Sinuwun Darawati ki nek gagar wikar nggone nanjake negara Ngastina ateges bakal nglakon pecah perang gedhe ya kuwi ning Tegal Senggotan. Tegal Kurusetra antaraning Pandhawa lan Kurawa, Tru. Kira-kira menang endi ya, Tru? Oh, semen mbuh nek cara kowe menang endi, Gong? Nah, ketoke menang Pandhawa. Oh, sebabe Pandhawa soalé pahitane akeh. Lho, perang kok nganggo pahitan barang? Oh, ya, Ning. Pandhawa mergane jujur. Becik lan utama tumindake. Ora ana ala tumama neng becik terus. Iya, ya wis. Arep-arep piye? Sowan ning negara Wirata manjing dadi para prajurit. Awake dhewe ming gaweke wedang senopati, gaweke wedang para prajurit ning termasuk pejuang. Ya. Ya, ya Reng, mangkat Reng. Kowe engko tak puja-pujake mati ning perang. Biar ngapa ta jane kok gigi mangsa patiku iki. Aku sayang karo bojomu ya. Kok caone kate kaya ngono lho. Dake kakangne barang kok ngawur. Kebaca seneng aku. Ayo buncal ora do oleh ayo. Ya. Lengen priya mangu tong gandulan. Aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot etan badan kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga laju lampahing kreta Kyai Jaladara wis katingal saka tebian sigra nyasmitani nata ing Darawati lawan ingkang rayi satra ing garba ruji anyeblak punang cambuk temah melajar gemprang lakuning rata Kyai Jaladara anjajari rata titianing nata ing ngawangga mulat nata Darawati sigra malembar panunggal sak rata lawan ingkang rayi nata ing ngawangga. Sata
raja Palugon laguning lekas kula kita linuting gitung katung kadereng amomong nemangun manah rahayu dadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayi ing Awangga Koko Prabu kepalang kula kanturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Yai Karna ndatumpah karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan semurah dikaget raos sing manahipun ingkang rayi ing Awangga menapa ta sababipun dene lampahing kreta saking negaring Awangga jinajaran kreta Kyai Jaladara tumuli paduka Kanjeng Koko Prabu malembar nunggal sakrata kelawan ingkang rayi ing Awangga sasampunipun mekaten tumuli paduka paring sasmita dhateng kusir kinarya angendelaken lampahing rata Koko Prabu wonten menapa Yayi pun Kakang usuwan ana ing negara Ngastina wondene wigatine kinarya duta pengawakaning Pandhawa njabel negara Ngastina lan Ngendraprasta sak jajane saka panguwasaning Yai Prabu Duryudana nadyan sawaning pun Kakang Praja Ngastina kinantenan Jawata catur parandene pancen wangkot bebasan Gunung Waja penggaling Yai Prabu Ngastina nggone ngukuhi negara Ngastina lan Ngendraprasta sak jajane mula ora bakal bisa diselaki meneh ora suwe meneh bakal katandha tumataking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun wonten sambetan menapa dening paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten Karna kula wonten paring adhawuh tumataking perang gedhe Bratayuda iki mengko peperangan ing antaraning Pandhawa lan Kurawa monggo kabeh wis padha dadi paseksen lamun sira Yayi kuwi tetela dadi kadanging para Pandhawa nuwun mapunten ingkang paring mangendikan mekaten menika sinten? Lho, Karna. Ibumu kuwi tunggal kelawan para Pandhawa, sira Yayi kuwi tunggal wadah karo Yayi Punta Werkudara padene Janaka. Menawi wiwit alit kula menika dipun lairaken dening Kanjeng Ibu Kunthi tumunten kula dipun gulawentah. Nuwun mapunten Koko Prabu. Lelampahan ingkang dumados menika boten kados mekaten lelampahan ingkang badhe dumados. Lire piye? Wiwit lair kula dipun pisahaken dening Kanjeng Ibu. Tumunten kula dipun gulawentah dening Bapak Adirata lan Biyung Nada. Samangke tumunten kula dados nalindra wonten negaring Awangga saha kula dipun sengkaken ngaluhur pinaringan kamukten dening Kyai Prabu Duryudana. Inggih menika dados nalindra wonten negaring Awangga saha kula Sri Nugraha dados senopati. Ateges kamuktanipun ingkang rayi Awangga menika Kyai Prabu Duryudana ingkang keparing mila kula nuwun pamunten menawi paduka Kanjeng Koko Prabu tumulun paring dawuh dhateng ingkang rayi Awangga bilih mapaking perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika peperangan antawisipun Kurawa lan Pandhawa kula sampun mangertos. Iya sira Yayi pancen wis ngerti saiki ngene pun Kakang Prapta ing negara Awangga iki sayekti mung bakal nanjihake kelawan sira Yayi Karna ing Awangga babakan perkawis sesuk Bratayuda kuwi sira Yayi melu ngendi? Nuwun pamunten keng menapa paduka paring dawuh mekaten Karna apa perlu tak ambali meneh kang dadi pengendikaning pun Kakang yen to sira kuwi tunggal wadah kelawan para Pandhawa nanging menika kewajibaning kasatriyan kewajibaning senopati monggo kewajiban senopati wae utawi kewajibaning kasatriyan menika kedah dipun junjung inggil mboten mawas mengsah kula menika benjang sinten kula tetep kedah majeng wonten ing pabaratan sira maju ning pabaratan kuwi ndepani sapa bab menika kula mboten saged matur karena pun Kakang iki kadangmu mesti wae pun Kakang perlu ngerti sarta pun Kakang kepengin weruh sesuk sapa ingkang mbok belani ya itu nek paduka Kanjeng Prabu meksa dhateng ing rayi Awangga kula peksa badhe prasaja kuwi ingkang tak karepake nyuwun pangapunten nadyan jagat menika walik watu bebasan
langit menika manunggal kaliyan bumi, kula mboten badhe saged nilar dhateng para sata Kurawa mila. Samangke sampun jumbuh kaliyan prasetyaning manah kula, Koko Prabu. Sampun jumbuh dhateng tekating manahipun ingkang Nyari Karna ing Ngawangga bilih benjang Bratayuda menika kula tetep tumut para sata Kurawa nyena pateni Yayi Prabu Duryudana ing Ngastina, Koko Prabu. Karno, apa aturmu mau ora kleru? Mboten. Dasarmu apa sira kok matur kaya mengkono? Apa sira Karna bakal mentala nyumurupi patining para Pandhawa saka tanganing kadangku Yayi Karna ing Ngawangga? Koko Prabu. Nuwun sewu. Kenging menapa paduka paring dawuh ing mekaten? Sapa to ingkang bisa napaki kridane Nalendra ing Ngawangga? Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten. Nadyan jagat menika sampun dados paseksen dhateng kekiyatanipun ingkang ngrayi Ngawangga. Nanging menapa ing kula sampun ngaturaken menika kala wau jumbuh kaliyan menapa sampun dados petanganipun ingkang ngrayi Ngawangga. Petungan sing piye, Koko Prabu? Nuwun sewu. Sepisan Yayi Prabu Duryudana menika mboten badhe wantun Bratayuda menawi kula mboten angojoki saben dinten. Memah Yayi Prabu Duryudana menika mangke mboten nggadahi watak kados mekaten menika menawi saben dinten kula menika mboten tansah ngojok-ojoki dhateng tingkah lampahipun Nalendra Ngastina supados nggadahi raos gething kebur sengit dhateng para Pandhawa. Sabab inggih wonten madyaning Bratayuda menika ingkang kula antu-antu tumapaking gati prangageng wonten Tegal Kurkasetra. Yen ngono siadi nggih mangsa gelak wanci patining para Pandhawa. Mboten ngaten, nuwun sewu to. Kula atur midhangetaken menawi dados satripun ingkang rayi Ngawangga, Koko Prabu. Pandhawa menika gangsal. Mongko Narpati Basukarna menika sedaya sampun priksa nadyan kula menika dereng nate sumungkem wonten kersanipun kanjengipun nanging sedaya sampun sami priksa bilih Nalendra Ngawangga menika atmajanipun Dewi Kunti Talibrata mila kula sampun prasetya menapa kula tindakaken menika kula mboten kepengin dipun titeni dhateng sinten-sinten namung pangajaping manah kula jagat mugi neksenana dhateng kasatriyanipun ingkang rayi Ngawangga. Sepisan kula ngajab Bratayuda Jaya Binangun menika setunggal. Kamurkanipun Yayi Prabu Duryudana sakurawanipun menika mboten badhe sirna menawi mboten sareng kaliyan ingkang sinandhangan menika angka sepisan. Dados wonten perang ageng Bratayuda menika mangke badhe katandha sirnaning angkara murka saking tanganipun para Pandhawa. Piye bisane sirna yen to siadi madheg Senopati? Menawi kula madheg Senopati upami kula saged menang kalian kadang kula Janaka Pandhawa mboten godhang. Lho, kok ora godhang tasih ganep gangsal. Klebet kula menika ugi peranganipun para Pandhawa. Nanging menawi ingkang rayi Ngawangga ing pejah, Pandhawa tetep gangsal. Sabanjure, kula nuwun pangapunten. Lelampahan kula ingkang mataun-taun kula tindakaken wonten Garing Sedana menika estunipun menawi dipun petang menika tandha sih tresna kula dhateng para Pandhawa. Mergi wonten Bratayuda menika mangke badhe katandha sirnaning angkara murka ateges ing nggadahi watak angkara murka. Yayi Prabu Duryudana sak kadang-kadang kula menika badhe sirna. Menawi Kurawa sirna Negaring Sedana menika wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa, Indraprastha sak jajanipun menika wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Menawi sak mangke kula pejah, Pandhawa tasih ganep. Menawi Janaka ingkang pejah, Pandhawa tasih ganep. Mila Yayi. Kang mangkono siadi matura ingkang cetha aja mbok kalang-kalang supaya enggal cetha penampanipun Kakang Koko Prabu. Nuwun pangapunten. Kula sing rembak boten badhe kula pados ukara ingkang sak mangke namung badhe damel bingung penggalih paduka. Ngaten kemawon. Ngaten kemawon. Kemenanganing para Pandhawa timbuling watak sadu budi ing mapan wonten ing jagat menika estunipun namung badhe kula tomboki nganti inggih menika bondo kula ingkang ngawis piyambak. Lho. Kok ngono? Inggih. Mergi kula ikhlas. Tumapaing perang ageng menika mangke kula menang menapa kalah menika mangke gumantung wonten ing peperangan. Upami kula pejah, kula ikhlas ateges Pandhawa ingkang badhe unggul.
Kula ikhlas lahir batin mila tansah kula ngajaki dhateng Hyai Prabu Duryudana supados wonten Bratayuda menika krana tresna kula dhateng para Pandhawa menapa Kakang Prabu sampun saged maos batos kula. Aduh, Karna adiku diadiku. Yayi kadangipun Kakang ora ngira jebul semono lungiting bebudenmu nggonmu nyorohake jiwa kasatriyanmu kirara jejeking kautaman lan bebener kanthi cara sira Yayi manunggal kelawan wong watak angkara budi candala karena kadangipun Kakang yen to pancen kaya mengkono apa kang dadi niating Siadi samengko bakal ndak aturake marang kadang-kadangku Pandhawa ora Bu sampun ngantos menapa ing sampun Maduka mangertosi menika dipun aturaken dhateng sinten kemawon sampun ngantos supados sakmangke jagat menika sakmangke badhe nandha dhateng kados menapa kasetyaning Basukarna dhateng jiwa kasatriyan kula Kakang Prabu. Ya Sang Dewi Kunthi Triwisna minangka dadi duta pengawaning Pandhawa nanjaken negaring Astina parandene sakmangke dipun damel sakit penggalipun dening Natangastina Prabu Duryudana keplalah karantaning Tyas Sang Dewi Kunthi datan kondur wonten negari Wirata parandene kendel wonten ing panggombakan sawetawis genya karuna Sang Kunthi Talibrata kendel madyaning pendhapi kadipatening panggombakan datan mobah datan musik tanah ingkang gumana wonten ing penggaling Sang Prita kejawi perang ageng Bratayuda gumana citraning ingkang putra Sang Karna Basusena ing mranyotat madyaning Sang Dewi Kunthi Talibrata ing pengajap saderengipun perang dumados Sang Kunthi kepengin kepanggya kelawan ingkang putra Sang Basusena dadak sakole mangke kagiat Sang Dewi Kunthi dupi midhanget gumeriting roda kreta kendel sak ngajenging Puraya gapura kadipatening panggombakan dupi saksana sinten ingkang mandhap saking kreta persasat kaya sinambring gelap lepat penggaling Sang Dewi Kunthi bilih menika ingkang putra Sang Basukarna Sigranjele kepati Sang Prita anakku Karna suram diwangkara kinggen ler manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani Karna anakku
wiwit aku sowan ngersaning Duryudana tanana ingkang dak goleki kejaba mung sira Atmajaku Basukarna padha kanthi raharja sapraptamu inggih pangestunipun Paduka Gusti Ayu Dewi Kunthi kula ngaturaken bekti kula kunjuk kena ngapa dadak nganggo sesebutan Gusti Ayu Dewi Kunthi ternyatane aku kowe ingkang ngandhut kelawan kowe karna inggih kedah mekaten lampahan ingkang kedah kula lampahi Gusti Ayu karna aku ibumu aku ingkang nglairake kelawan kowe karna upamiya jagat menika sampun dados paseksen bilih panjenengan menika ibu kula nanging kula nuwun sewu mboten ateges kula nglepataken dhateng Paduka Kanjeng Ibu wiwit kula sumurup dhateng Padang Hawa kula nyumurupi dhateng gelaring jagat miwah seming rembulan kula dereng nampi taute nampi pangudangipun Kanjeng Ibu miwah kula dereng nante dipun lela-lela dhateng jejering ibu ingkang limrahipun sami tresna dhateng atmajanipun nanging kula dipun bucal wonten ing Bengawan Gangga tumunten dipun panggihaken dhateng pun Bapa Adirata lan Ibiyung Nada ingkang kula wentah kelawan ingkang putra pun Karna wiwit kula menika kuncung ngantos gelung wit jabang ngantos laprak nanging kowe Atmajaku Karna aja ngewak-ewakake nyebuta kelawan Kanjeng Ibu jumbo kelawan jejering Kunthi kelawan Sira Basukarna inggih menawi dipun dawuhaken mekaten kula namung kantun ndederek menawi keparengipun Paduka Kanjeng Ibu kados mekaten kula namung nderek kowe Atmajaku tenan inggih Ibu apa ta sababe dene sira kulup tumuli sowan ning panggombakan kadreng raos sing manah kula namung badhe ngaturaken sungkem kula ingkang pungkasan kula namung badhe ngaturaken sungkem kula ingkang sepisan lan menika ingkang pungkasan. Kowe arep ngopo, Ibu? Sekedhap malih badhe tumapak perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Samangke kula nyuwun berkah pangestunipun Kanjeng Ibu, kula sabadhe pangkat tapa. Mewah kula mboten badhe jugarang kula nglampahi tapa menawi Kurusetra dereng banjir getih, ganggeng rambut krikil untu. Dereng campur perang antawisipun kadang-kadang kula Pandhawa lawan Sata Kurawa. Karna wonten maring adawu yen to pancen kaya mengkono pun ibu bakal paring pangestu nanging mung kepingin ngerti ibumu sesuk Bratayuda kowe melu ngendi karna bab perkawis menika pitanganipun ingkang putra pun Karna. Napa sababe kowe ora prasaja lawan pun ibu? Inggih, mangke gampil, ora perkara gampang. Nanging kowe kudu prasaja karo ibumu aku. Menawi kula waloka menapa boten dados keja penggalipun Kanjeng Ibu. Karna anakku, mestine aku mung kepengin ngerti besok Bratayuda kowe melu ngendi, Ibu. Menawi dipun peksa, mari paksa kula badhe waloka. Diwale-wale menapa netepi dhateng jiwaning kasatriyan, jiwaning senopati ingkang sampun kula lampahi. Kula nyuwun pangapunten. Benjang tumampahing perang ageng Bratayuda kula menika tetep mbelani para Sata Kurawa, mengsak lan kadang-kadang kula para Pandhawa Kanjeng Ibu. Dewa Werkudara Janaka ora ngira babar pisan yen to patimu bakal mati saka tanganing dulurmu tuwa. Anakku nggih, anakku. Ibu, mboten mekaten lampanipun. Mugi wareng Paduka Kanjeng Ibu paring dawuh. Samangke Paduka Kanjeng Ibu sampun ngantos menggalih kados mekaten. Karna anakku yen pancen wis madhep
mantep kang dadi tekadmu nggonmu mbelani marang Sata Kurawa. Gendeng gedhe ning rasa tresna ibu lawan anak-anake Karna. Mbuh kaya ngapa wiranging ibumu Kunti, nanging aku ingkang njalukake kemenanganing Pandhawa. Aku njaluk marang kowe supaya adi-adimu tetep urip Narpati Basukarna. Aja nganti kowe mentala karo adi-adimu Pandhawa Karna. Aku ingkang nyuwunake kelawan kowe yen perlu supaya tetep urip anak-anakku, kowe matura karo Dewi Kunti. Apa kudu aku nyembah dramaaning Narpati Basukarna? Ibu, mboten mekaten Kanjeng Ibu. Nyuwun mapunten. Petanganipun Kanjeng Ibu sampun ngantos namung dumugi semanten. Sambedak kakehan gunem. Mara kowe matura kelawan aku apa ingkang kudu tak tindakake. Mboten Kanjeng Ibu mboten kedah nglampahi sewiji-wiji. Namung samangke menapa ing sampun laturaken menika kala wau badhe katandha agenging tresna kula dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Lire kepiye dene kowe matur kaya mengkono? Inggih mergi benjang tumapaking perang ageng Bratayuda menika kula ingkang pejah, Pandhawa ingkang menang. Kula ingkang pejah, Arjuna ingkang mimpang. Janaka kowe ingkang bakal dadi mungsuhe kakangmu Karna. Arjuna patimu bakal disengkakake dening dulurmu tuwa. Ibu nuwun pamunten to, monggo to kula aturi nyaur nyuraos dhateng batos kula. Anggelak wanci nggih mangsa nggih kula tansah ngadhang tumapaking perang ageng menika. Krana agenging tresna kula dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa klebu Janaka Werkudara, Puntadewa menapa dene kembar. Menika kadang kula tresnani, nanging sabab apa kowe mbelani para Kurawa? Inggih margi menawi kula mboten mbelani dhateng Sata Kurawa, Kurawa mboten wantun perang Bratayuda. Riwah Yai Prabu Duryudana menika mboten wantun nangajangi perang ageng Bratayuda. Mila kanthi sarana kula nataaken jiwa raga kula menika kala wau saged dumados Bratayuda lan wonten ing madaning Bratayuda menika kula pitados ala mboten badhe tumama ing becik. Tegesipun Kurawa sirna, Pandhawa menang. Kemenanganing para Pandhawa menika mangke estunipun badhe kula tatahi mawi raga utawi bandha kula ingkang awis piyambak. Inggih menika jiwa raga kula. Ibu, kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit badhe pangkat tapa. Kula mboten badhe jugar. Anggen kula lampah tapa menawi Kurusetra dereng banjir getih. Kerikil untuk ganggeng rambut ingkang sadengkul lebetipun Kanjeng Ibu. Anak Prabu Ndorowati. Lakon kudu kaya mengkene sampun kinurut kedah mekaten. Tur malih menapa ing sampun dipun ngendikaaken utawi dipun aturaken ingkang putra kadang kula Yai Karna Basusena menika kepara saestu. Bibi samangke sampun ngantos dipun getuni lelampahan menika jer sampun dados pinesti kodrating Wang Mahanasa. Monggo pitungkasipun kadang-kadang kula para Pandhawa supados kula kampir wonten ing panggombakan wigatos Amboyong Bibi Kunti kondur wonten negari Wirata. Mangestana para Pandhawa anggenipun sampun nggadahi pengajap anyabrang Bratayuda Jaya binangun Kanjeng Bibi. Ya anakku.